Rina sayang ngalelo yen kelingan duh aku ya wis ya sayang. Urung kowe pisan kas metune. Ayo. Apa kuwi jenenge Kadung Tresna? Iki tak duetke Sinden Madangkara karo Warga Laras. Iya, sapa? Ibu Sukesi Rahayu karo Mbak Tatin Titot. Ya jumeneng ya, Mbak. Ha iki. Iki janjane kaya mbok karo anak jane. Ning bareng wis gelungan ngene umure kaya sak baraan. Ayo, aku nggumun lek teng YouTube lah wong iso kedanan bareng. Aku ki asline roh ngene janjane wong ya biasa lho. Lah piye, Pak? Hah? Kenapa? Lah teng YouTube nggumun angger ayo tatin mak gerobyak ngono kae. Ngono iso penonton langsung madrek ya enak tatin ayo gelut karo kancane. Asu ning kidul desa langsung ngono kuwi. Ayo. Berkodayane Mbak Tatin. Luar biasa. Ya, ngerti ya Pak Dalang iki dadi iso do kaya ngono iki kan saya juga tidak tahu. Oh, iya. Saya cuman sak dermo nglampahi. Nggih. Ning yo kamen kudu ora kena nutup mripat lho, matur nuwun karo almarhum. Oh nggih, menika saestu menika berkat Pak Seno kula dados ngaten iki nggih. Pak Seno menika sing gojlok mentale, gojlok sak apa-apane dadi alhamdulillah. Ning kula riyen nggih sempet mikire ngenten lho Pak Yoyo. Piye? Pak Seno sedo niku kula nggih mikir wah iki rezekiku ya melu sedo iki aku ngoten. Ternyata alhamdulillah malah Gusti Allah maringi dalan ingkang ngenten iki nggih. Niki namung piye nggih carane iki ibarate inilah hasil dari gojlokan Pak Seno gitu loh. Ayo, digojlok akhirnya malah jadi viral loh. Nggih, tapi kula mboten carane iki ora apa ya Bu eling arane nutup mata. Maksudnya ora nyono, ora ngira. Wah iya. Ayo ning intine digojlok karo Pak Seno akhirnya sampean dadi viral, dadi laris, sapa-sapa ngejak. Padha karo Mbak Tutik kuwi. Tak gojlok nyatane saiki lho gendeng cae ora. Ya gendeng ya ora. Mbak Tuti iki ya viral lho. Dadi carane nek nanggone Pak Seno iki ya Mbak Tuti iki ya Elisa ya tatine Pak Yoyo ngono lho. Aduh kuwi Bu Prastiwi kuwi. Masa Bu Pras? Iya. Ayo. Biyen Pak Seno tasih sugeng lak suran ning nggenku. Sepeser pun Pak Seno ora gelem tak caosi dhuwit. Mongko nggawa komplit pengrawit semono akeh. Blas ora gelem sing dikersake mung Bagong training abang kae sing nderek dimakamke kae. Oh nggih. Ki asline Bagongku. Walah gitu. Ning dheke Bagonge melu aku ora iso lucu ngono lho. Bareng digawa Mas Seno, walah viral kaya ngono. Mereka malah sih virale ya Bagong sing training abang niku nggih. Aku ya gawe neh training abang, ora lucu, ora tak gawa yo saiki ngono. Ngono kuwi. Dadi aku cari nyarutang mergo biyen iki kesepakatan karo Pak Seno. Piye Mas? Wis ngene yo, engko aku tak mayang nggenmu, pokoke gratis tis, engko genti kowe nggenku, aku mantu apa-apa, engko kowe genti rono. Oke, siap. Tak caosi biyen ra gelem-gelem tenan. Lah, entuk dawuh saka Bu Agnes, Bu Seno, sok tanggal 31 1000 hari aku sowan sak kanca rono. Nggih. Niki yo ngapunten ora iso lucu lho aku ya. Mboten kedah lucu nggih kan wong ki punya ciri khas dhewe-dhewe. Ngenten to. Nggih matur sembah nuwun panjenengan kersa rawuh dengan gratis. Iya, gratis. Sedayu to nggih, matur sembah nuwun. Ya sementing seger waras dia nembang karo Bu Kesi. Ayo. Mumpung enak wonge aku ngerti ning YouTube lah aman nggae anu to bawane Bu Kesi to kae. Nggih ning kula jane ya mosok ya diduetke to Pak, kula masih jauh sekali. Ora, wong iki duwe penggemar dhewe-dhewe. Ngono. Lah iki ning tangan suarane Bu Kesi ya luar biasa, mosok ya diduetke. Sing ngomong sapa? Wong iki duwe selera dhewe-dhewe. Lek kabeh wong seneng sego pecel, engko sego gorenge ra payu. Allah. Ben sak bahagiane. Sabar tenanan ya ora apa-apa. Sabar nggih Bu nggih sabar. Ya apa-apa Mbak Tatin. Ya saiki awake dhewe nembang ya. Nah, nembang ngono ae wis. Apik iki. Dados. Rina sayang
jemu tumanem kalbu Hop Mbak Tatin hatiku wis kadung tresno terus kula mulai iya no Bukesi kok gak omahe nembange ayo mong sira wong merak bareng Ji rok lu jan iki perpaduan kombinasi antara kulon progo karo kulon dalan ayo kulon dalan omahku lho kulon dalan kae oh iya Bukesi karo Mbak Tatin kabeh apik duwe spesialis dhewe-dhewe duwe kelebihan dhewe-dhewe ayo yo Bukesi sampean sing miwiti langgame yo dikroncongke mat iki yo lamat wis katon tejane yen rom biasa iki lelak tenan iki ya kolaborasi yang hebat. Lho Mak, alah ya Allah Bukesi. Aku wis ya sayangku. Hah?
Oh iya, iya. Aku ya wis ya sayang. Urung. Kowe pisan kas metune. Ayo. Tegese metune tembang iki Iya, lho. masih kuat. Oh, masih. Oh iya, oke. Ayo, wong ngomben-ngomben aku kum-kuman anak kidang. Ayo. Mbak Eka uget. Mau karo Pak Yu sampean dikersaki kon jaranan lho. Waduh, jaranan anu misen joget jaranan kan kok. Iya kuwi dudu aku kuwi kersane Pak Yus. Nek sadurunge tak contoni jaranan mergo nun sewu sing jenenge jaranan ini terkenal Laladan Blitar, Tulungagung, Kediri. Nggih. Nah, iki nek bocah kok Tulungagung. Wah. Men nembang, sing nembang kukur ning dheweke ya melu nembang karo melu joget. Mergo iki mbiyen ya jebolan jaranan Safitri Putra ngono. Safitri Putra. Ah, iya. Ayo, nong contohno sampean gatekne lho, Mbak. Nggih, kula gatekke. Mbak Winong. Yo. Sinten menika? Ini Mas Ayu Winong Nawangse. Ayo. Ayo Mbak Winong. Contoh. Yo. Yuk. Santai. Nangis sajroning atiku. Nalika enak langsung jaran no. Winong ceria. Hoi. Iki mau apa simpel apa jenenge? Sampel. Example. Heeh, ngono kuwi salah satu contoh jaranan cara Tulungagungan. Tulungagungan. Suara weh. Ngimi to. Bisa to. Kumaha kaya manuk. Kaya pitik kalkun malan kowe ora. Ayo ditabuhi iki. Kowe urung jaran kok. Niki. Heeh. Aduh, nggo properti ora. Lah sasakmu. Enten anu. Oh njaluk properti. Firma apa? Jaran apa celeng? Golekno jar. Nontonnya macan nih. Wis. Kudune lek bintang tamu nggo jaran dhewe ora. Mosok undang tamu nggo jaran nelek piye? Ayo yo. Wis diringi kaya tip anu lho kiprah lho. Iki lek joget piye? Ngenten iki? Ngenten. Lah kowe karep nembak ngono modelmu. Jare mau njaluk properti saiki bingung. Macane lanang iki. Lah, kok ngerti nek lanang? Enek buntute. Kabeh macan lanang wedok ya nek buntute ta. Lho iki beda lho. Endi to? Iki lho ngatek buntute. Ya ora. Iya. Ayo nganti elek awas lho. Sing apik pokoke. Nggih, wis to apik-apik. Iya. Ayo diaturke. Yo Val, yo jaranan Tulungagung. Yo.
Sik, iki sing menang biji iki dudu aku ning penonton. Pripun, Pak? Pun sae dereng. Lenjaran si Eka sae mboten, Pak? Sae. Sae napa won? Sae. Nang dibudalke yo. Heeh. Oh, padahal kok dereng nate jaran lho. Urung nate jaran belas lho aku iki. Oh iya, soalnya serabi jaran terus kowe mesti. Waduh, penak kuwi. Lho ora umum. Takok Mbak Tatin lho. Piye rasane? Hah? Piye rasane? Rasanya oh yes oh no. Waduh, ngono kuwi. Iya. Yo, arep nembang apa, Kak? Kancanono to. Apa sih? Iki bestotku pore jenenge. Bestot kita. Besti. Besti ya kotot. Iya, jenengmu Tatin Titot. Iya bener. Oh iya, Histat. Iya. Aku seneng ndelok mau ndelok mau joget mau apik ya. Apik polahe koyo ngono kok apik. Soalnya ngene lho. Kayak joget wong step ngono lho. Ya lali janjine. Lali janji. Berdua apa-apa berdua. Nek diwangi mergo sampean lak bareng jaran ngono kuwi. Segitu. Oke. Kangenku tanpa upama Mbak Elaya kok apa kuwi saiki sugih. pripun ta? Kae lho. Kula Mula sugih wae ya nyinden karo dodol antangin deh ora. Pinter. sing tuku ya mung winong kuwi. Menggilamu ya. Mlengsli. Apa? Hei, Mereng. mlenge apa? Lah, kudu tak weling. Siliramu kudu tak weling. Terus dadine Dadine apa? Mlengsli. Hei, lek weling kuwi dadine weling. Weling kowe mling. Ya mosok sithik ra oleh kowe diwalik dadi M lho. Oh iya, heeh. Oleh ra M bahaya lho. Menang. iya bener. Heeh, bener. Bocah iki partose lak Jaya Indosura Klipat terus ayo. Ayo mling-mling ayo. Mring sliramu kang dadi was lawas anggonku nunggu Neno. Yo. nanging Nanging ngamung. nanging ngamong leledo ngelingono Terus. lek Panggil lek barang apa? suwe men Lah iya. Lah ngetes karo napas. meneng tonong nalika ya Pinong ning kepoyoh lho nang. rikala dina pungkur Sirahmu ayo. sliraimu Kok teko rai barang ora? duwe rai apa ora Ya duwe ning aja rai. lha apa mosok seli wajahmu iki gak penak Ya sliramu ra raimu. iya ramu wajahmu nek ngono kuwi nek nesu lambemu modot Ya jenenge nek wong nesu mencucu nek wong wedoke biasane ngono. iya Iya. sliramu nate ngendika tresno Ya. Ade ora kencan iso bareng ya. Ora kencan iso bareng ya, Kak. Diam-diam ini saling tresno ini ya. saling tresno Lah mau tresno kan mau ngono ta mau. bareng ya Penak ora bareng. Penak ora dijajakno aku bareng Pak Yoyo ora dijajakno Mesti suarane iki bareng mau penak ora? yo penak to pengen kowe pengen Ra. Ayo pengen bareng apa piye, Tin? Ah enggak mau. Wah. Allah rupamu Nek pindho lho kowe. duwe rupa para bahasa Indonesia mata moto ki mata Iya, heeh. terus rupa ke wajah iso ngomong rupa paras dan rupanya cantik sekali Mbak itu- Tatin Titot Iya, ngono lho kalau bahasa Indonesia, kalau Jawa ya rupamu ngono ya. lah bahasa Indonesia karepku lho apa ngerti kowe rasane atiku ora ngerti ta
Ya jenenge ati ya ora ngerti. Lah mulane ngono kok nesu wae. Ya nesu lah, wajahmu yang cantik ngono. Wajahmu yang cantik. Ah, ngono kuwi kok rupamu. Guyu. Kak, kowe ngerti ora bedane wayang karo kowe? Pripun to? Ya wayang niku lak wayang kulit kula wong. Ya masih ndek kulit. Pripun to? Udu ora kuwi. Ngawut ora. Pripun? Bedane wayang kulit karo Eka. Pripun? Lah apa wayang kulit ki saya suwe saya antik. Saya antik. Lek Eka ki saya suwe saya cantik. Waduh, aduh. Ngono rupamu. Tresno lahir terusing batin. Ya, lali janjine berdua. Ya coba kaya apa? Nggih. Monggo dados berpacu dalam melodi Yakyo.
luar biasa gitu. Matur nuwun nggih Mbak Eka, Mbak Tatin nggih. Mugi-mugi mangke sanes wekdal saged pinanggih melih. Amin, Mas. Menawi wonten tembung kula sing ketok kasar napa pripun ampun dilebokne ati nggih. Nggih, sami-sami semanten ugi kula mbok menawi wonten Gojek ingkang kirang nuju Brono nyuwun pangapunten saestu. Amin. Nggih, bijang insyaallah saged pinanggih malih nggih, Pak. Nggih, Nggih, panjenengan sukses sampai tancep kayon mangke. Amin.